Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Sayyidi Syarifati Najilani wa Sayyidi Syarifati Habib Jali wa Sayyidi Syarifati Abdullah bin Ali al-Khadat radhiyallahu anhu wa ila hadratin Sayyidi Ahmad Ismail sallallahu ila hadratin Mahdi wa ila hadratin Habib Al-Fatihah. Sembahlah hadrati yang sepatutnya panjenengan dan sampun sedo keluarga panjenengan dan sampun sedo jamaah Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo warga sekitar Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo takmir Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo tunatur Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo wakil Masjid Al-Istiqlal dan sampun sedo mugi sedaya dosa-dosanipun dipun tampi sedaya amalipun dipun paringi pakan jebak-jebakipun lan digolongaken ing husnul khotimah. Al-Fatihah. Sembahlah hadrati sedaya jamaah Masjid Al-Istiqlal warga sekitar Masjid Al-Istiqlal takmir Masjid Al-Istiqlal donatur Masjid Al-Istiqlal mugi sedaya dosa-dosanipun dipun paringi hasil sedaya hajatipun dipun paringi hasil sedaya cita-citanipun dipun paringi ketenangan ketahanan penata langsung saking Allah Ta'ala kanthi penata ingkang sae dipun paringi rezeki kathah halal barokah barakah barokah kathah barokah dipun paringi umur panjang barokah manfaat maslahat dipun paringi putra putri kang saleh-salehah ingkang kita dan yang sepanjang dados mimoto dipun paringi kesempatan saged ziarah dhateng Makkah Madinah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa al-faqihu rahimahullah ta'ala. Samitu krungu sapa ingsun abi ing bapak ingsun yahki hali cerita sapa abi. Qala dawuh sapa abi kana ono sapa anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis dalam umat ashabuhu hali utawi sahabati Nabi iku fil masjid ing dalem masjid min ahli sufati kang tetep saking ahli sufah. Ahli sufah iki para sahabat Nabi sing boten wangsul dhateng beliau tapi menetap di masjid Madinah Munawwarah. Wa Zaid bin Sabitin hali utawi Zaid bin Sabit iku yo hadis suhu nyritani sapa Zaid ing ahli sufah lima kelawan perkara sami'a kang krungu sapa Zaid minan Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal mahadisi bayani saking pira-pira hadis. Fa'udiyah mongko den aturi sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilah min kelawan daging. Faqalu mongko padha ngucap sapa ashabus sufa li Zaid bin Sabit maring Zaid bin Sabit mudkhul maji wasira ala Nabi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kullan matur sira anak utawi ingsun anak utawi kita iku lamnak boten mangan ingsun Allah makin daging mundukan ing dalem mangsa ing dalem awit mangsa mungkine waka dalam mungkin likaya bahasa terapun mutus sapa nabi ilaina maring kita syai'in kelawan suci-suci bindan kalahmi kang tetep saking mengkono-mengkono tadi. Pala makoma mongko semangsani jumeneng
sapa Zaid bin Sabitin Zaid bin Sabit min ilmihim saking sandi ashab qalu mongko padha ucap sapa ashab fima ing dalem perkara bainahum kang tetep ing dalem antaraning ashab inna Zaidan sak temene Zaid bin Sabit iku qad laqo teman-teman ketemu sapa Zaid an-nabiyya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mislama halih rupamani yen ketemu kita mislama lakoina halih rupamani yen ketemu kita pakai paya jenisu mongko halih kaya apa lungguh sapa Zaid wa yuhaddisuna lakitani sapa Zaid ing kita palamma dakhala mongko semangsane mancing sapa Zaid bin Sabit ala Nabi ing atase kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa adala nekaake sapa Zaid al-risalata ing putusane kala mongko dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kul ngucap sira lan maring ashab qad akalku teman-teman wis mangan sira kabeh allahma ing daging al-ana ing dalem saiki para ja'ah mongko bali sapa Zaid ilahi maring ashab wa akhbaru lanjutani sapa Zaid ing ashab bihi kelawan qaulun nabi qaulu mongko padha ucap sapa ashab wallahi demi Allah ma akalna ora mangan kita Allah main daging mundur kada awit ing dalem kene para ja'ah mongko bali sapa Zaid ilahi maring nabi wa akhbaru lan ngabari sapa lan matur sapa Zaid inna faqala mongko dawuh sapa nabi inna sak temene ashab iku qad akal teman-teman padha mangan sapa ashab al-ana ing dalem saiki para ja'a mongko bali ilahi sapa Zaid ilahi maring ashab wa akhbaru lan ditani sapa Zaid ing ashab faqala mongko padha ngadeg sapa ashab pada kholu mongko mlebu padha mancing sapa ashab ala nabi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakola mongko padha matur sapa ashab pakola mongko dawuh sapa nabi lahum maring ashab al-ana ing dalem saiki qad akal teman-teman wis mangan sira lahma akhikum ing daging wis pira-pira wa asarullah hal utami bekas daging iku fi asnanikum tetep ing dalem pira-pira umur fabesuku mongko ngidukake sira kabeh hatta tarau sehingga yen to weruh sira hamrotal lahma ing abadi daging fabazaku mongko padha ngidu sapa ashab adama ing kening fatahu mongko tobat sapa ashab warajahu lan bali sapa ashab andalika saking mengkono-mengkono ngrasani wa'tada lan ngaturake alasan sapa ashab ilaihi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah diceritakan saking diceritakan saking Abi Bapai Al-Faqih bahwasanya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas waktu niku wonten dalem dan para sahabat terutama golongan sahabat yang dijuluki ahli sufah terus matur-matur Zaid bin Sabit niki sami jagongan cara sakniki ngaji dan pada saat itu Zaid bin Sabit niki menceritakan apapun yang pernah didengar dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berupa hadis-hadis. Jadi hadis-hadis diceritani tentang hadis-hadis yang dikirimkan dari Zaid bin Sabit. Dan Zaid bin Sabit ini mulai kecil ketika kanjeng Nabi kumpul kali para sahabat ini ketika kanjeng Nabi jauh-jauh ini kali Zaid bin Sabit ini dicatati terus manual dipelajari dan pada saat itu pas waktu kabeh niki padha mirengaken Zaid bin Sabit moro-moro enten tiyang ngirim dhateng Kanjeng
tiang ngirim dateng Kanjeng Nabi nggih ngirim daging. Ngirim daging diaturaken dateng Kanjeng Nabi. Lajeng para sahabat ahli sufa niku wau matur dateng Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit sampeyan dateng Kanjeng Nabi. Sawanto nang Kanjeng Nabi. Matur bahwasanya kita ini belum pernah makan daging sejak zaman ini yang tidak diketahui, dalam arti mamane katakanlah mulai riyo kurban winginane orang mangan daging blas kalau kasarane. Akhirnya dek menawa Kanjeng Nabi iki memberi bagian kepada ahli sufa. Terus ahli sufa iki makne derek Kanjeng Nabi. Derek Kanjeng Nabi. Cara kasarane mondok ten Kanjeng Nabi. Lajeng begitu nomor ini keranten ahli sufa iki rata-rata wong sepuh, dan pada saat itu Zaid bin Sabit itu kita sinten, maka Zaid bin Sabit manut, lajeng Zaid bin Sabit matur dhateng Kanjeng Nabi. Nah, ketika Zaid bin Sabit ini mlebet dhateng kamar Kanjeng Nabi, dhateng daleme Kanjeng Nabi, para sahabat niki ahli sufa ini ngrasani menceritakan cerita kira-kira Zaid bin Sabit itu lek matur Kanjeng Nabi terus kira-kira dikeki napa mboten, lek umpamane dikeki kira-kira kok awake dhewe dan seterusnya dan seterusnya. Biasa kan boten ibu pas waktu kumpul-kumpul mesti enten napa ini rasan-rasan sing sepele kados ngoten. Lajeng ketika Zaid bin Sabit iki matur tentang permintaan para sahabat ahli sufa, niki Kanjeng Nabi dawuh, sampeyan ngomong nang para sahabat, akal tumul lahma al-ana, sampeyan kabeh wis mangan daging sapi. Cekran Zaid bin Sabit tasinen mikire paham, akhirnya balik-balik ten ahli sufa. Balik-balik ten ahli sufa menceritakan tentang dawuhe Kanjeng Nabi, bahwasanya para sahabat ini tas mangan daging. Kabeh dipun protes dan bersumpah demi Allah, kita gak ada yang makan daging mulai zaman kurban pengiran sampai saat ini. Coba jajal sama matur malih. Lajeng Zaid bin Sabit balik malih matur bahwasanya para ahli sufa ini dereng mangan daging. Terus kali Kanjeng Nabi tetap dijawab, temenan kabeh asline wis mangan daging sapi. Terus manut Zaid bin Sabit balik datang para ahli sufa dan menceritakan jawabane Kanjeng Nabi. Ahli sufa boten trima, akhirnya ahli sufa iki langsung sowan dhateng Kanjeng Nabi. Matur dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula niki sedaya, kula sak rombongan sak kanca iki dereng mangan daging sama sekali. Tapi jenengan kok ngendika lek kita niki mangan daging sapi. Kali Kanjeng Nabi dijawab, al-ana qad akaltu lahma akhi. Man cinta sini mau sampean kabeh mari mangan daginge dulure sampean dhewe. Kene iku Zaid bin Sabit. Dan bekasnya daging tersebut itu seenek sing tersisa di antara gigi-gigi. Tidak percaya sama itu kabeh. Sama itu kabeh, maka sampean akan melihat merahnya daging tersebut. Akhirnya kabeh padha niku kesane kalah kuasane Gusti Allah Taala, kabeh padha niku akan getih kados bekasi mantun manem daging. Ngentos ngoten niku para sahabat ahli sufa akhirnya sami bertobat dan ini sami bertobat terus balik malih ke tempatnya dan menceritakan dhateng Kanjeng Nabi alasane menceritakan alasane milaten apa kok sampai ngrasani. Dalam arti para sahabat ahli sufa ini tidak menceritakan keburukan Zaid bin Sabit, tapi menceritakan kira-kira pas ketemu Kanjeng Nabi, Zaid bin Sabit iki matur ya Allah. Namun masalah niku mawon niku sampun
diarani ngrasani, termasuk diarani ngrasani. Warawalan riwayat cerita sapa Jabir untuk Abdullah radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Jabir hajat makul apa rihun gondo muntinatun kang basit ala adi Rasulillahi ing atase zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakola moko dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna nasan sak temene para manungsa minal munafiqina kang tetep saking golongane wong munafik iku penting tabu teman-teman padha ngrasani sapa munafikin inasan ing para manungsa minal muslimin akan tetep saking golongane kaum muslim. Palidalika mongko krana mengkono riba hajat makul apa hadiyah ribu ikilah gondo al-mungkina tukang masih wakila lan tenda wakil ibadil kamai paling bagiane para ahli hikmah mantali opo iku al-hikmah fi anali kal ibadi ing dalem sak temene gondone ngrasani sak temene gondone ngrasani wanat lan barsine ngrasani iku kana ono opo natna tatabayana iku tatabayanu pertelo opo natnaha ala ahdi Rasulillahi ing atase ing dalem zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala tatabayanu tapi ora pertelo opo natnaha fi yaumina hadza ing dalem ikilah itu. Ora mongko jauh sapa bukan di anal ibadah karena sak temen ngrasani iku kok kasro teman-teman akeh apa kita fi yaumina ing dalem ikilah itu. Fangkalaat mongko kebak apa al-ulu biro-biro irun minha saking iba falam tata bayan mongko orang pertelo apa akli akhihatu kon waliya kali utar iba iku anakmu gondo kang basi yakunu kang ono apa natmu iku misal rojulin sepadane wong lanang siji dakhala kang mancing sapa rajul dalem jabahina ing dalem omahe wong kang nyamak tulang layak itu kang ora kuat sapa rajul alal qarori ing atase manggon fiha ing dalem dabahin min syiddatir raihati saking pangete gondone wa alil kadang utawi mengkono penduduke omah iku yakuluna padha mangan sapa ahludan fiha ing dar atau amal ing panganan wa yasrabun alan padha ngombe sapa ahludan asaraba ing ombenan wala tatabayyan lan ora pertelo lahum maring ahludan apa amal ing kadugondo di anahu karena sak temene ahludan iku imtalaan teman-teman kebak apa unu piro-piro ilumi ahludan minha saking rohim kadalika ikoy menggunung dan bagin amrul hibati utawi perkoroni ngerasani biyaumina ada ing dalem dino kita ada kan ikilah diceritakan saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Pernah zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki enten satu masa niki sing ambune bawa niki pasimpan bahkan ketika kita meletakkan dana Kanjeng Nabi tidak sesungguhnya golongan di kaum munafikin niki podo ngrasani dulur-dulure muslimin podo ngrasani dulur-dulure muslimin. Karena hal itu akhirnya bahwa ini pada saat itu mampu basi. Terus zaman Kanjeng Nabi lek enten tiyang ngrasani iki mesti konangan sebab
mesti enten mambu-basi dari tempat ngerasa itu. Lajeng ditanggung-tanggung dan ulama ahli hikmah dan ulama ahli hikmah. Kenapa pas waktu zaman Kanjeng Nabi ketika enten wong sing ngrasani enek hibah niki bawoni mambu-basi dan sangat jelaskan. Tapi pada saat niki gak jelas. Antara nih akeh wong rasane napa mboten niki mboten jelas am. Lajeng kali ulama ahli hikmah dijawab. Saat niki zaman ini niku wong sing ngrasani akeh sangat. Bahkan setiap waktu, setiap rumah, setiap tempat menentok niku wis ngrasa. Saking ambune niki basi teman sampai irung niki kebok kali mambu basi wau hingga tidak bisa merasakan baune hibah, baune ngerasa. Terus kali ulama ahli hikmah digambarkan kados tempat penyamaan kulit. Tempat penyamaan kulit itu kan ambune banyak sangat. Jarak 10 meter niki ambune pun nemen. Lek awake dhewe boten kulino mriku, maka mambune nemen akhirnya awake dhewe boten betah. Karena boten betah kadang-kadang itu panganan tertentu nggih boten doyan. Itu ngombe nggih boten doyan. Kraken awake dhewe boten kulino. Nah, iki ambune basine tempat untuk menyamak kulit. Sedangkan tiang-tiang pelaku nih, wong sing bekerja di penyamaan kulit ini wis biasa mampu, bahkan pun biasa mampu basine nyamak kulit. Karena wis pun biasa, jadi bisa mawon. Mak tentu biasa, ngombe tentu biasa. Begitu juga wong ngrasani. Tentunya niki saat iki saking katae wong ngrasani sampai ambune basi niki pun boten ketara. Warawalan cintakno sapa asbatun asbat. Ani sudi saking Syekh Sudi. Kala ngendika sapa Syekh Sudi karena ono sapa Salman Al-Farisi. Sahabat Salman Al-Farisi bisa farin ing dalem ma'unasin ing dalem satone para manusa. Wa fihi lan iku tetep ing dalem nas Umar utawi sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Panazalu mongko padha istirahat saka unas manjilan ing dalem pelereran. Fadharu mongko padha masak saka unas kiyama ing pira-pira kemai unas. Wasana ulang podo agawi podo gawe panganan sapa unas. Wana malah turu sapa Salman Al-Farisi. Pakola mau mengucap sapa Ba'dul Qaumi sebagian kaum. Mayurid orang ngarepake sapa hadal abdu ikilah kaum. Illa ayaji'a amin yenton teko sapa aku ila khiyamin maring pirang-pirang kemah madru batin kantin pasang wa ta'amin lan panganan masnu'in kantin gawe tumakon mengkononi kodor ngucap sapa kaum pada dalika ing dalem sakwise mengkono-mengkono ucapan di Salman maring sahabat Salman intolib budara sira ila Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fantabis mongko nyuwuna sira lana krana kita idaman ing lawuh. Nak tadimu kang lawuhan kita bihi kelawan idam. Fa'ata mongko nekani sapa Salman Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbaru mongko nyritani sapa Salman ing Pakola mengkodawu sopan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhbir
critani sira engkau anak ing saktemene kaum iku kontintan teman-teman podo wis lawuhan sapa kaum pak baru mengkontintan sapa Salman engkau bidalika kelawan mengkono iktan pakau lumpur moko podo ucap sapa kaum matomina ora mangan kita bakda ing sakwindalen sakwise mengki wama kadang lan ora kor sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaikum ing atase sira kabeh pak tau mongko padha teka sapa kaum ing Nabi pakola mongko dawuh lahum maring kaum sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qadin tadab teman-teman wis lawuhan sira kabeh min sahibikum saking kanca ira kabeh kina kutuk ing dalem ucap ira kabeh maing perkara kutuk kan ucap sapa sira kabeh iku wa huwa hal utawi sahibu iku naimun wong kang summa Qur'an mongko nuli macaake sapa nabi alaihi ing atase kaum ya ayyuhalladzina ing ayat ya ayyuhalladzina he wong akeh amanu kang padha iman sapa Allah ijtaniku ngedohono sira kabeh kasira ing sebagian kang akeh minadoni saking penyono inna ba'dadon sak temene sak sebagian penyono iku ismun dosa yakni ngersakake sapa kerusakan maksiatan ing maksiat. Diriwayataken saking sahabat asbar dari Syekh Sufi. Ini pernah menceritakan tentang sahabat Salman Al-Farisi pas waktu bareng-bareng lunga bareng-bareng kali para sahabat ini. Dan di dalam rombongan tersebut juga ada sahabat Umar bin Khattab. Terus karena perjalanan tebih ini, maka di satu tempat rombongan iki wau mandeg. Terus mandeg ngoten ngedekaken kemah, terus enten sing nandani napa nandine masak, terus enten malih sing nandani macam-macam sing nata panganane, enten sing nata kemahe, enten sing nata barang-barang bawaane, enten sing mengamankan tunggangan. Nah, pada saat itu Salman Al-Farisi film jadi boten melok nandani. Sak mantune napa namine nandani sedaya. Sak mantune nandani sedaya sebagian kaum iki ngrasani. Sebagian kaum iki ngrasani Salman Al-Farisi. Ma yazidu hadzal abdi illa ayyaji ila qiyamil ba'di. Penak men kon sunan jenenge sahabat Salman. Teko-teko langsung dulu. Teko-teko langsung dulu orang melok nandani ngecekno kemah, orang melok nandani gawe panganan. Terus mantun ngoten dirasani ngoten niku wau begitu Salman Al-Farisi tani, Salman Al-Farisi ditugasi kali para sahabat kali golongane kaum niki wae. Salman matur teng Kanjeng Nabi. Sampeyan matur teng Kanjeng Nabi ben menawa Kanjeng Nabi iki duwe lawuh, lumayan kena digawe makne awak iki. Keraton Salman iki nggih mboten gadah penyono apapun kepada para sahabatnya. Akhirnya Salman Al-Farisi sowan dhateng Kanjeng Nabi dan menceritakan permintaan di para sahabat. Itu zaman sahabat itu asli pun enten kongkiren iri-irian sakhiri gibah ngerasa ini pun enten. Terus akhirnya Kanjeng Nabi dawuh dari Salman sama ceritani para sahabat bahwasanya mereka ini wis makan daging, mereka ini wis duwe lalu tas saya mari diman. Akhirnya Salman Al-Farisi balik datang para sahabat dan menceritakan apa yang didhawuhaken kali Kanjeng. Ceritakan apa yang didhawuhaken kali Kanjeng. Ajeng para sahabat iki padha ngengkel, padha sami boten gumuk sopan daging.
Demi Allah awak dhewe iki urip mangan daging belas. Tapi yang jelas tadi beliau para sahabat iki nanggepi serius. Awak dhewe ora mangan daging, tapi Kanjeng Nabi kok ngarani awak dhewe mangan daging. Dan Kanjeng Nabi ora mungkin borong masalah iki. Kanjeng Nabi ora mungkin guyonan. Ini mesti ada hal yang serius. Ayo wis sowan Kanjeng Nabi kabeh. Akhirnya sedaya sami sowan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aestu begitu sowan dhateng Kanjeng Nabi, akhirnya Kanjeng Nabi ini menceritakan kepada para sahabat ini, sama ciptas itu mau mari mangan dagingnya dulu sampean dhewe. Mari mangan dagingnya dulu sampean. Dan pada saat itu dulu sampean itu sama al-Faris. Cek kabeh dimoto kaget dan Kanjeng Nabi akhirnya jauh menukil satu ayat dari Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun Wahai orang-orang yang beriman, jauhilah dari prasangka yang buruk, karena sebagian prasangka yang buruk itu adalah dosa. Jadi awak dhewe boten angsal gadah suudon dateng para napa namine kanca-kanca dhewe, dulur-dulur dhewe atau siapapun lek boten paham. Karena apa? Karena hal tersebut adalah termasuk dosa dan memang hal tersebut juga bisa menimbulkan bisa menimbulkan ghibah, bisa menimbulkan kerasa. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Kira-kira itu dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.